Darman, nom-noman prasaja kang asale saka keluarga mlarat. Garwa Sulastri, anak tunggal Junaidi. Siji juragan sugih sing duwe pakebonan tebu. Amarga statuse kang seje, ningkahan dheweke kabeh wiwit awa lara entuk pangestu saka Junaidi. Darman nyambut gawe ing kebon tebu duwene mertuane. Piyambake kudu nyetor kasil panen marang Junaidi. Nanging asring Darman kari utawa malah gagal nglakoni penyetoran. Bab iki gawe Junaidi nesu lan nyereh Hasan. Centenge ben nagih kasil tebu saka Darman. Siji dina Hasan jroning perjalanane nagih weruh siji anak wadon kang ditinggal dhewe sawise kanca-kancane lunga dolanan. Anak kasebut kaaran Ajeng, kang sebenere yaiku putri Darman lan Sulastri. Amarga dicurigai nyolong tebu tanpa konfirmasi kang jelas, Ajeng dituduh dening Hasan lan banjur dipateni dening Hasan. Nalika Sulastri mangerteni menawa anake Ajeng yaiku korban saka tumindak Hasan, piyambake lan Darman duka banget. Junaidi uga murka nalika mangerteni menawa kang tiwas yaiku putune dhewe. Gegayuhan bales dendam muncul. Darman ngupakara ngupadi Hasan. Ing akhir lakon, kedadean duel watara Darman lan Hasan. Hasan tiwas jero duel iku sawise Darman, kang dikuasani emosi lan raos kelangan, nglancarakake aksine. Lahan tebu kang ijo kaya dadi saksi rikala getih nelesi bumi. Tanah dadi simbol rasa murka, duka, lan keadilan. Rasa murka dadi dalan siji-sijine kanggo mbales apa kang ditindakake sadurunge. Sugeng rawuh para pemirsa, ayo padha nyawiji seneng ati. Rudra teka nggawa crita, ora mung lucu nanging legi. Yen kowe ngeluh mlarat, mungkin gara-gara ngopi telat, nanging saiki aja susah, guyune kita bakal nyebar kabeh. Cek, halo penonton sing ayu-ayu sing ganteng-ganteng, saya lunggih paling mburi.
Ojo mung ndelok bayar tiket yo. Iki sapa? Kawakmu kayak tiang listrik, sak nyempet. Weh Mas Paiman, aku gendut loh. Saiki mantan gendut. Mantan gendut. Kok iso kuru ngono, Ndut? Ya diet toh Mas. Motivasi paling kuatku celana Cina sing tak tuku tapi ra iso mlebu. Waduh, berarti saiki wis iso mlebu. Iso Mas, tapi sabukku saiki nganggo tali rapia. Ya wis ben sing penting ora nyilih sabuke Pak Lurah. Ngomong-ngomong Mas, saiki aku isih galau. Yalah, awakmu iki pancen seneng galau. Galau apa maneh iki? Galau man Mas, awakku wis kurus. Tapi nek ndelok gorengan rasane koyo ndelok mantan ngajak balikan. Waduh, berarti awakmu isih gampang tergoda no? Iya Mas, ndelok bakwan iku rasane koyo ndelok tresnoku nang DE nanging ora dibales. Tapi saiki awakmu kudu wis kuat godaan. Kuat Mas, tapi kadang gorengan kuat. Aku sing rapuh. Lah piye? Awakmu saiki kuru tapi dompet tetep tipis. Tipis pisan Mas. Lah timbanganku saiki tulisane 50 kilo, tapi dompetku tulisane tolong isi ulang. Ya jelas, awakmu diet awak ora diet blonjo. Mas, awak kurus kuwi bonus, tapi sing penting aku saiki ngerti carane urip sehat. Ngerti urip sehat apa urip seret? Ora popo seret, Mas. Sing penting saiki aku iso munggah tangga tanpa kesel. Ya syukurlah. Tapi awakmu saiki dadi kurus. Kok jenengmu isih gendut? Lah jenengku gendut kuwi jenenge panggung, Mas. Koyok sule padahal ora sulean. Ya wis, nek penonton wis siap guyu, kita siap ngelucu. Nek guyu nganti lemes, ya berarti obatnya wis cocok. Ngene lho. Ojo suwe-suwe, ayo ndelok Ludruk Gurnesa. Omah sakmene gedhe nih ora ana swara belas padha nyandi. Dek Jumini. Larasmi. Ya opo rek wong iki? Sampean kok ngaget-ngageti mawon, Pak. Kon tak culeket mau gak krungu ya opo sih? Diblek ane kuping, diblek gak krungu bledek. Wonten nopo, Pak? Mi kon lek apal sih kulinani juraganmu kuwi opo? Lek aku mari tangi turu nek meja lak ya wis ana kopi. Kopi nindi gambo gawekno. Sinten, Pak, sing tumbas sapi? Gak lido ah. Kopi mi kopi. Jebo sapi ku ya opo kon niku? Oh alah, kopi. Wo, Bapak mboten sanjang ket wau, Pak. Sel aku mi ngomong mbek kon, kupingmu lho gak kenengu. Ket mau aku ngomong kopi. Lah kula damelaken ta. Yo iya kono gawekno. Sik mi. Wonten napa malih, Pak? Ngerti bojoku mau metu nyandi? Bubur? Sinten sing damel bubur, Pak? Bubur ge ngraupi raimu iku bubur. Bojoku mi, bojoku. Ibu. Oh alah, Ibu. Ngapunten, Pak, kula mboten semerep. Wau Ibu medal mboten pamitan kalih kula. Kon iku ngono ya karo. Ya wis kono ndang gekno kopi. Nggih. Duwe pembantu ayu-ayu kok kopok. Ya opo aku rugi mbayari. Bojoku ya mau nanti gak ana suara. Mi, cek suwene sih nggae kopi ae. Niki, Pak, sampun. Ya opo rumangsamu aku ki jaranan mbok kei ngonaniku. Nggih, niki kopi. Kopi mari kok obok mbok kekne juraganmu. Oh tak gerujuk nang raimu kok. Ngapunten, Pak. Ya opo? Wis sombenen gak nafsu aku. Mboten, Pak, berarti niki
enak loh. Enak-enak kon iku bantai lek domongi. Ya wis kono tutukno penggaweanmu, ombe entek-entekno. Nggih pun, kula beto nggih. Tambah suwe kok tambah mangkelno duwe pembantu. Duwe bojo yang ngono metu gak tau pamitan. Ana bojone turu ya gak digugah. Umume iku lak ana bojone turu digugah sik, ku tak blonjo sik. Iki apa gak enek omongan. Lek njaluk apa ae sak dik sak nyet njaluk mas-masan. Wis tak tukokno, blonjo ya tak kei. Tambah suwe kok tambah gak ana ajine dadi wong lanang. Cak, Lah, gak lidok ada omongno. Teko ndi, Dik? teko pasar, Cak. Kok iso? Kok awakmu sing blonjo iku lho ya apa? Wong nek omah ana Larasmi kok. Lah iso sing ngongkon Larasmi. Tuku klambi iki lho, Cak, klambi. Blonjo klambi sakmono akeh ngentek-entek dhuwit ae. Sik. Dik, tak delok-delok ya, sampean ket mau mlebu lungguh nek kene koyok mari nangis. Mari nangis ya. Gak, Cak, gak nangis. Dik Jumini, gak usah mbujuk, Dik. Awak dhewe iki rabi lho wis pirang-pirang taun. Lah ana apa-apa crita, aja mbok pendem dhewe. Sakjane ana apa, Dik? Aku mau tekan pasar ketemu Sutinah, Cak. Sutinah sapa? Iku lho, Cak, Sutinah tanggo Sulastri. Terus, Sutinah mau kondo lek Sulastri lara wis entuk 3 dina iki. terus karepmu apa lek Sulastri loro? Yo jenenge wong tuwa, Cak, krung kabar anak loro ya mesti kepikiran. Sampeyan gak kepikiran ta, Cak? Nek Sulastri loro, sapa sing kajenge ngramut? Nang omah yo mung ana Darman karo Ajeng. Yo ayolah, Cak, engko sore nyambangi Sulastri, Cak. Nyatakno, Sulastri iku loro apa? Dik Jumini, aku mbok jak nyambangi Sulastri. Iya, Cak. Nang omahe Sulastri. Dik, apa sampean gak eling sakwise Sulastri rabi karo Darman? Aku lek wis omong, aku gak bakal ngancik omahe Darman. Sadurunge Darman gawe Sulastri mulya. Cak, Sulastri ngono isa anake sampean, Cak. Ono paribasan, Cak. Tega lorone gak tega marik batine. Sik njajal, Cak. Tega sampean terus Sulastri loro. Tega sampean gak nyambangi Sulastri. Pantes sampean pikir pantes, gak pantes 11, Cak. Didelok tangga-tangga iku gak pantes. Dik, ate gak tega kaya apa? Sing jenenge anak iku lek kena ditata, kena diomongi. Nyatane ya apa? Sulastri gak kena tak omongi, gak kena ditata. Terus sampean apa gak eling sadurunge Sulastri tak rabekno karo Darman? Wis tak jodohno karo Gunawan. Apa sampean gak ndelok suke Gunawan kaya apa saiki? Apa sampean gak ndelok, Dik? Lek ket kaitan Dik Sulastri iku rabi karo Gunawan, gak kaya ngene uripe Sulastri. Njaluk apa-apa keturutan, gak dadi kere. Iya, Cak, aku iling, aku yo ngerti, tapi yo apa maneh, kabeh kuwi wis kebacut. Bare Ancak, Darman iku gak mau mangan turu. Darman yo nyambut gawe. Tapi Cak, dikekne sakmono karo sing gawe urip, awak dhewe iso apa, Cak? Awak dhewe mung iso ndongakno, dan rezekine arek-arek iku lancar. Wis, Dik, wis lek menuturi aku, Gak, Cak. serumangsa we pinter, aku gak bakal njilati tuku maneh. Neng omah iki sing dadi kepala keluarga iku aku, udah awakmu. Awakmu iku wong wedok gak ngerti apa-apa. Ket cilik Sulastri tak gedhekno, tak sekolahno. Cek gedene uripe mulya, gak tambah rabi. Jadi sampean tetep gak gelem ngeterno aku, Cak. Ancen, gak ono gunane omong karo sampean, Cak. Wis embuh, aluwungko sore budal dhewe. Budalo, gak usah ngejak aku. Duwe bojo kok gak kena diomongi. Senengane mbelani anak, tambah suwe kok greget mati. Assalamualaikum. Monggo, lho, konsan. Nggih, Pak. Ya apa san kerjamu? Nggih beres, Pak. Masalah kerjaan pun beres. Pun jenengan mboten usah mikir, aman. Lah kula mriki badhe maringi kabar. Kabar apa san? Tapi sek derenge ngapunten lho, Pak. Kula kan nurut perintah sampeyan. Sinten mawon sing nyolong tebu ten kebun
tebune sampeyan kudune lak dipateni. Yo, bener. Pancen bener iku aturan sing tak gawe. Terus, Winginane wonten lari alit-alit nyolong tebu teng kebun tebune sampeyan. Matun kula gepuki badhe kula pateni. Lah kok mlayu, Pak? tapi San, wis apik tanggung jawabmu mbarek kerjaanku. Wis gak salah aku ndadekno awakmu tangan tenganku. Gak salah, San. Lho, nggih. Nggih Hasan lho, Pak. Hasan sampean nek semerap Opo? kula niki asline badhe didadekaken tangan tengene Pak Cak Sapii. Sapi iso opo? Cak Sapii kidul kali juragan jaran niku lho, Pak. Terus, Kula teng mriku nyambut gawe seminggu pun dibayari jaran dokar sak gedokane, Pak. Tapi cuma kula mboten purun. lah lapo San? Lapo kon gak gelem? Lah kula niki ngeboti sampeyan kok, Pak. Ya apa? Arep sampeyan iku. San, kon ngerti sakmono ambane kebun tebu iku tak jagakno nang awakmu. Gak salah, San. Nggih mboten salah lho, Pak. Mboten salah Hasan sing sampeyan percaya niki, Pak. Kon gak eling ah? Wingi lek tak pasrahi nariki dhuwit setoran nak wong sing nyewa kebun tebu. Nggih, Pak. Terus saiki ndi? Aman, Pak. Beres, Pak. Lah kok mboten wonten, Pak? Sik, Pak, sekedap, Pak, kula lali. Kon iku ya apa? Gak duwe tanggung jawab bulas. Sik, sekedap peantrosi mriki nggih. Wedi kula lugur teng dalan saestu, Pak, sampeyan tosi mriki sekedap. Wis duwe pembantu budek tangan tengen kopler. Ya apa iki? Ngene iki lek izin aku dadi juragan. Lek disawang iku gak apik. Wingi aku mari lewat ana wong nyawang aku ndingkluk kabeh. Saiki kok malah gak ana apa-apa belas, gak nyekel belas. Ya apa iki? Suwe men iki. Kula nuwun. Lah, Alhamdulillah, Pak. Mboten sos ceblok, Pak. lah terus. Teng griya wau kula serep teng ngisore bantal kula. Lah niki, Pak, Amit. Kon iku lho ya apa San? Jenengan hitung, Pak. Kon wingi tak kon nari sak pira? Gangsal tiang, Pak. Kudune duit iki jangkepe pira lek wong 5? Kudune nggih selawe repes. Kon ngerti San, duit iki mek 20 repes. Sing durung bayar sapa? Nggih sakderenge ngapunten, Pak. Sing dereng bayar nggih Darman, Pak. Darman sapa neh? Darman mantune sampeyan, Pak. Darman sinten malih? Darman mantuku iki. Tibake iku perkarane. Tapi Pak Junaidi, Darman kula parani enjing sanjange saged nyauri sonten. Bareng sonten kula parani malih sanjange pajeng, Pak. Tebune dereng pajeng. San iku wis dadi tanggung jawabmu. Kon iki tak percayani ya apa aku gak ngurusi alasanmu San. Sing penting dina iki duwite kudu jangkep. Pak Junaidi, Darman kan nggih mantune sampeyan. Kok cek tegane Pak sampeyan ngonten iku? Mantu iku lak arane sih. Lek perkara duit wis beda ceritane San. Bah Darman iku anakku, Darman mantuku, gak ono urusane. Perkara duit sing tak butuhno kon nari setoran. Duit setorane jangkep. Nek tanganku saiki ya apa caramu tagihin Darman? Nggih pun lek ngonten, Pak. Kula jenge pamit. Yo. Iki gena-gena ya anak lungguh. Lho apa Kene lho. Bayange geprek. Haha, dawani lungguh kono. Beres engko gena-genae. Jare nyambut gawe. Hah? Jare nyambut gawe bar mulai ke Jepang, berarti kaya kon duitmu akeh kok. Gak, aku saiki melok teknologi zaman saiki aku wis gak ning Jepang nek omah ae aku. Apa kok nang omah ae? Lho piye sih aku saiki lo live TikTok. Apa jane? Kuwi lho, orang baik, mawar orang baik kuwi lho. Mas ya kan orang baik. Nek gak pro kopi demo ya gak ono sing nyawer. Lah, piye sih? Dolan gorengane wakah ngene rek. Iki lho, tak nganu, tak bareng tuku raket iki lho. Kok raket sih?
lighting, nyapa raket barang. Bu wis, aku saiki dikai seperangkat alat live. Aku saiki nok melok teknologi Jawa saiki harus berkembang. Ben apa nek live kuwi to? Paling aku gak ngerti live sih, tapi nek live duit mengalir, Dek. Yuk kok ono gorengan kuwi aku yuk. Jare kok nek kate live TikTok. Jek rencana. Jek rencana, wis jipuk agak apa? Loh, endi iki bakule? Mbah gak kono nan jipuk engko tak bayare. Aja ngono kuwi jenenge pencurian. Ngerti pencurian gak sampean? Halah penting ana buktine sih, ana plastik. Bayu, kok nang jajanku yo? Loh, ya iki to. Ya apa sih aku lah mek mangan tok. Mbak Warni ero nek kene iki ana CCTV ne. Masih warungku koyo ngene iki CCTV kuwi nek mana-mana. Lah kuwi ndek ngisor ana nek kono ana dindino ana. Halah tapi bareng nyupre sakmene kemlintik gayane pasang CCTV ta? Yuk gak en apa-apa ngono ta aku ape live TikTok. Sampeyan TikToker. Iya. Orang baik sedekah baik kono kuwi lho. Kowe ngerti lah anake nganu kuwi lho. Nyapa? Lu kopi menek gak? Gulane entek. Walah. Anake gorengan iki lho pangan Oh, ya, oke. gorengan. Aku pasar tuku aku. Wingi gak tuku apa-apa saiki arep jam. Lah kuwi lho si Larasmi, budal pasar maneh. Wingi tuku lombok sak kresek paling saiki tuku pacar sak dus. Ayo dicoba menawa be mampir tuku es. Laras nih, tuku es sih mampir. Loh, kaya ana angin ngomong tapi sorpo ya? Ah, wis angel tenan ngene iki lah wis duwe akeh fans. Pasare lu tutup. Wis tak kandhani, yen ngono kuwi kudu nganggo baliho, bar ngono ditulis. Mi mampir warungku iki dudu lambene Mbak Yumu. Budek model elegan. Lah ya lek nang ana maling nang pasar mesti Larasmi tetep ngguyu ora krungu sirenane polisi. Lah yo ngono kuwi Laras kuwi kudu didampingi translator sing iso isara sampe salto-salto. Nek pama budak modelan ngono kuwi aku ya wis pengen wis budak. Ben gak krungu cicilanku sing wis 3 wulan. Piye to yuyu? Rek, dulinan yuk. Dulinan? Iya. Dulinan apa? Dulinan apa ya? Mumpung cek yah mene iki. Aja ngejak dulinan nih rek, enaknya dulinan apa ya? Dulinan apa ya enake? Piye lek cuplek-cuplek suang? Iya, dulinan cuplek-cuplek suwung ae. Suwe, jebul sing kaya apa iku? Sing ngene lho, engko terus tangane ngene-ngene. Wis ayo ndang dulinan. Dadi aku wae. Temenan ya iki awakmu sing dadi. Yo, wis ta lah. Cuplek-cuplek suweng, suwenge tenggelendeng, mambu ketudung kudel, paen boleh ralere sapa guyu ndelekake sir pong dele kopong sir pong dele kopong. Wah, aja guyu-guyu wae. Iki aku wis ketok liru maneh. Sopo wae sing ndelekno awakmu ya, Teh? Haha, salah. Delon ta iki tanganku gak nggo apa-apa. Sopo rek sing iki sing nggawa? Kon salah to, lha iki sewatune digojono. Hahaha. Cah piye lah dhewe dulinan delik-delikan. Yo wis, ayo. Tak hitung ya. 1, 2, 3. Dawa sing dawa dadi. Loh, ya apa sih? Awakmu ya lek gak iso dulinan mulai ae. Melu. Tak kandhani ya lek dawa-dawa, lek ndek-ndek ngerti ya. Mana-mana. Dawa sing dawa gak dadi. Ya. Ajeng dadi. Ndang deli yo tak hitung sampai 10. Lah ngitung sing banter ya. Tenang ae, lek ku ngitung banter.
Siji, Aja ndek nek kono goblok, engko ketok lah. papat, Ndendi ya. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wes arek, tak goleki ya. Rek, kon ndelik nandi rek? Ojo ado-ado. Jumpret. Loh, kok wis jumpret? Gurung tak goleki kok wis jumpret? Ya gak apa sih, aku kan jumpret. Sek, aku ate nemone arek-arek iki lho. Kon ndelik nandi? Ti Siti, no Joner. Rek, kon ndelik nandi sih, Rek? Loh, kok kon aja jumpret dhisik? Lah kok tak goleki Ya kok wis gak apa sih, jumpret? kan jumpret. Kurang telu, Rek. Aku iso iki nemone, Rek. Tak kandhani dhek mau iku mlayu rono. Iya, tak goleki rono ya. Yo. Jumpret. Loh, kok kon bujuki? Lah awakmu percaya? Ayo. Jumprit. Loh, kok kon melu-melu ae sih? Ajeng dadi maneh. Ajeng dadi maneh. Emoh. Ajeng nangisan. Ajeng nangisan. Ayo rek, mulai ae. Wis surup-surup lho ki. Loh, ya gak iso. Apa kan iku? Dadi ya dadi kok katene muleh. Nasi bakaran wayang besang licetan. Nasi bakaran wayang besang licetan. Ngene wis kon dadi dhisik baru mulai. Iya. Temen ya wis ndeli engko tak goleki maneh. Tapi aja ado-ado ndelikmu ya. Ya wis tak hitung maneh 1 sampai 10. Alon-alon lekmu ngitungi ya. Ya, 1, 2, 5, 6, Ya, boleh aja ditinggal mulai. 8, Kok kon ngawur serek? Surup-surup lah iki. 10. Wis rek, tak goleki maneh ya. Rek, kon ndelik nandi rek? Aja ado-ado ndelikmu rek. Jonjono, Ti Siti, Teh Ratih, Wabowo, Todarto. Kon ndelik nandi rek? Mosok kon aku tinggal mulai. Rek, wis surup-surup ngene mosok ditinggal arek-arek mulai. Rek, kon ndelik nandi? Iya paling iki aku ditinggal arek-arek mulai iki. Arek-arek ya apa? Loh, iki kok enek tebu keleleran ngene? Kabeh wis dicancang. Kari siji kok dicancang pisan rek. Wong iki sing duwe. Gak apa koyoke. Gak ana wong tak gone mulih ae. Engko tak maem karo ibu, karo bapak nang omah. Enak iki. Raimu, mari nyolong tebu kon. Mboten, Pak. Gak usah mbujuk. Mboten, Pak Hasan. Lah matamu, apa sing kok gawa iku? Mboten, Pak. Kula nemu. Gak usah mbujuk. Anake sapa kon? Kula anake Pak Darman, Pak. Anake sapa? Anake Pak Darman. Anake Darman. Nggih, Pak. Melu aku. Emma, Pak. Emma. Melu aku. Emma, tolong. Ajeng iki nandi ya? Wis oleh 2 dina 2 wengi kok gak ana mole. Anakku siji-sijine nandi ya? Cak Darman yo ngene. Wis ana 2 dina gak mole. Aku takokno kanca-kancane, gak ana sing ngerti. Aku takokno Ratih, Jono, takokno Siti, Bowo, Darto, gak ana sing ngerti. Aku takok tangga wetan omah, gak ana sing ngerti. Sebenere anakku iki nandi ya? Apa iya anakku ajeng digondol wewe gombal? Anak sing biasane ngancani aku omong, sing mijeti aku. Saiki omah rasane sepi. Duh Gusti,
kok cek kebacut temen uripku iki. Kula nuwun. Cak Hasan, monggo Cak. Ono perlu apa, Cak? Engkok rene ana perlu karo bojomu Darman. Cak Darman gak nang omah, Cak. Darman gak nang omah. Iya, Cak. Nandi bojomu? Cak Darman golek anakku ajeng, Cak. Darman golek anakmu ajeng. Iya, Cak. Ono urusan apa sampean karo Cak Darman, Cak? Ya urusan store tebun kebu. Urusan apa maneh? Mosok mari panen gak gelem bayar setoran. Iya, Cak. Aku ngerti. Tapi kuwi sampean jaluk ae nang Cak Darman, Cak. Tri, iso gak iso? Awakmu kudu iso ngekek aku duit setoran dino iki. Aku wis gak iso mikir, Cak. Wis gak iso mikir. Aku wis gak nyekel duit, Cak. Gak nyekel duit. Apa awakmu garo? Apa, Cak? Lek awakmu gak iso ngekek aku duit setoran dino iki, aku sing diseneni karo bapakmu. Iya, Cak. Tapi kuwi urusane sampean karo bapakku, Cak. Gak ono urusane karo aku. Cek entenge lambemu ngomong ngono. Awakmu lah bodene Darman. Iya, Cak. Titik akehane urusanmu, iku ya urusane Darman. Iya, Cak. Aku ngerti. Saiki aku wis gak iso mikir, Cak. Wis gak iso mikir. Anakku wis gak mulai oleh rong dino, Cak. Wis, awakmu gak usah mikir. Anakmu ajeng. Gak mikir. Gak mikir, Cak. Aku iki wong tuane, Cak. Wong tuane. Wong tuane sing gambol 9 wulan, Cak. Kate gak mikir ya apa? Anakmu ajeng wis mati. Apa? Anakku ajeng mati? Gak, anakku gak mati. Anakku ajeng gak mati. Anakku jek urip. Anakku ajeng gak loro, Cak. Anakmu ajeng mati ora perkara lara. Tapi anakmu ajeng mati tak pateni. Cek tegane sampean mateni anakku, Cak. Apa salahe anakku nang sampean, Cak? Iku ngono salahmu dhewe. Awakmu gak iso ngandani anakmu sampai anakmu ajeng yang tebu kebun, tebu sing tak tunggu. Iku arek cilik, Cak. Iku alasanku sing nomor 1. Sing nomor loro, opo selama iki awakmu gak krasa, Tri? Kroso? Kroso apa, Cak? Sik sak suwine iki awakmu iki tak senengi. Lek sampean seneng karo aku, Cak, sampean gak bakal mateni anakku, Cak. Mangkakno iku Tri, anakmu ajeng tak pateni. Cek besok aku karo awakmu omah-omahan. Anakmu ajeng gak dadi bebanku karo awakmu. Cek tegone sampean pateni anakku, Cak. Cek tegone, Saiki Cak. anakmu ajeng wis mati. Gari bojomu Darman tok sing kari tak pateni. Hasan, tibae kok ngene kelakuanmu. Kok ngene kon nek mburiku. Wis tak percayani dadi tangan tenganku tambah bajingan kon. Pak Junaidi, kula kan nurut perintah sampean, Pak. Sinten mawon sing nang tebune sampean, kudune lak dipateni. Pancen bener San, pancen bener iku aturane. Tapi apa awakmu gak kira-kira? Apa awakmu gak eruh sapa arek cilik sing mbok pateni iku? Iku ajeng San, putuku siji-sijine. Tapi San, lek sampe kok ngene wis beda ceritane San. Dino iki gak ono juragan karo anak buah. Saiki onoe Junaidi karo Hasan. Ibarat utang beras disaur beras, utang pati disaur pati. Tak pateni kon San. Gak usah, Cak. Gak usah.
Wes, Pak, wes. Lastri, bojomu nyandi? Cak, Darman nandi? Cak Darman golek Ajeng, Pak. Sampai ono kedaden gede kaya ngene iki. Darman gak nang omah. Kula nuwun. Lah iki mramsane. Cak, Ana apa, Dik? Ana apa kok tangis-tangisan? Ajeng, Cak, Ajeng. Iya, aku wis ngerti. Wis gak kurang-kurang aku goleki Ajeng. Tapi Ajeng, Cak, Ajeng. Darman teko ndi awakmu? Teko ndi? Dugi matur si Ajeng, Pak. Apa? Kon mari golek Ajeng. Nggih, Pak. Terus, saiki Ajeng wis ketemu. Dereng, Pak. Yo iki sing dadi perkarane. Wes, Pak, wes. Iki kabeh ngono gak kabeh salah Cak Darman. Menengo Tri, Perkarane napa, Pak? kon takok perkarane apa? Nggih. Pengen ngerti kon perkarane apa? Dik, jelasno perkarane. Jelasno nang mantumu iku. Darman, Nggih, Bu. sing sabar yo, Nak. Nggih. Sing ikhlas. Wonten napa, Bu? Anakmu Ajeng wis mati, Nak. Napa? Ajeng pun pejah. Iya, ancen bener. Anakmu Ajeng wis mati. Putuku siji-sijine wis dipateni kon ya apa dadi bapak gak iso ngurus anak. Dasare napa, Pak? Jenengan saged ngendika ngonten. Wis cetha, Nak. Wis cetha sing mateni Ajeng. Sinten, Bu? Sinten ingkang sampun mejahi Ajeng? Hasan, Nak. Hasan wis mateni Ajeng. Hasan. Sebabe napa, Bu? Sebabe napa? Hasan ngantos tega ngilangne nyawane Ajeng. Masalahe sepele, sepele. Ajeng jupuk tebu sak lonjor nang kebon tebu sing dijogo Hasan. Dados mung perkara jupuk tebu sak lonjor, Bu. Iya, Nak. Hasan tega ngilangne nyawane Ajeng. Iya, Nak. Kon usir roh apa perkarane anakmu? Ajeng nyolong tebu ning kebun sing dijaga Hasan. Kon ya apa dadi wong lanang dadi kepala keluarga gak iso ngurus keluargamu. Gak iso ngurus anakmu. Sampai putuku Ajeng nyolong tebu, apa gak mbok openi? Apa gak mbok openi? Saiki lek kon rumangsa lanang, uberen Hasan balesen patine anakmu. Pak, Pak. Wes cukup aku kelangan anakku Ajeng, Pak. Aku mau kelangan Cak Darman, Pak. Tri, iki wis dadi tanggung jawabe bojomu. Darman kewajibane ngurus keluargane, ngurus anake. Nyatane opo? Sampai putuku Ajeng mati. Wes, Pak. Apa kon gak mikir? Dik Sulastri, Cak, pancen bener omonge bapak. Aku kudu nemoni Hasan. aku wes ikhlas Ajeng gak ono, Cak. Aku mau kelangan sampean. Wes Tri, aja mbok gandoli bojomu. Wis, sampean saiki ning omah ae karo bapak karo ibu. Nggih pun, Pak. Bu, kula titip Sulastri. Bakal tak tagih patine Ajeng. Ancen wong bangsat. San ibarat utang beras saur beras, utang loro saur loro, utang pati saur pati. Mati kon San, wani kon.
Apa lara? Sumbermu san kaya iso diwesi abang, tapi nyatane mung sak menit tok isomu. Ana tetembungan san. Wong tandur bakal nunduh. Iki lho dalan patimu.